Ya. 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 Krimping-krimping budale prajurit kutha wis agem perang lumayan jroning kalagen swara jambokane tir kaya ning ariksa pancen samatiman ambara truta denapa iki jaranane turangga rukun budaya sing kagungan Bapak Panusages manding wis nyata ranguci wani aja kene putra putri mula dulur aja lali turangga rukun budaya amung iki Krimping-krimping budale prajurit kutha wis agem perang lumayan jroning kalagen swara jambokane tir kaya ning ariksa pancen samatiman ambara truta denapa iya oke kaseguyung kalian AGBY profesional Mas Bayan Mading penak lo ya Sluku-sluku batak ela-ela sirama menyang salalae payung mutong majentil golobak wong mati ora obah nek obah medeni bocah nek urip golek duit Mae. Wis to. Jok ini ganteng. Iya. Ya, ya, ya. Ngono. Enak ya le. Tenan kok mak. Wah, seheyan penak pol. Ya gone nom-nom. Jemak ses. Ya, hei. Ya. Ah.
Mak elek lek jogine ganteng-ganteng senggake jen penting. Iya. Ya la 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 ya. La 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 ya. Ya ya. Ya ya. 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 Pas. Ya. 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 Ya ya. Ya ya. Ya ya ya. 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 Awas. Ayo. Alon-alon ae. Ya. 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 Awas. Ya. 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 La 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 la. Ya. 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 La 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 la. Ya. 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 Ayo. Jos. Jaranane iki lho Jos, jaranane iki lho. Jaranane rukun budaya asli lho mandek. Ya. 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 Ya.